Unboxing durian asli Doro punya Mas Menyut ini. Mantap mantap. Mon ono apa ora ngene piye? Jajal, Mantap so. Ya, budget nek ora jerone por. Durian kualitas super ini dari Doro. Men kaya kira apa? Sing nang tipi-tipi kira. Wis blek. Ono menek dhewe. Black. Manduran ora nek kuwi tekan. Ibarat lokal super. Yo lokal super kuwi. Kantul mana?